Kali ngerantos niku kanca-kanca pengrawit katuran windu ugi sagung merlenggah niku pun sakit sak wontene ngapunten mbok menawi kirang lengipun ugi katuraken dhumateng dari nampi sampun pinarak dulu-dulu nom niku sing mriku niku pinarak riyin nggih sak cekape niki sik sore nggih. Nun sewu sembah nuwun kalih ngerantos niku kanca-kanca pengrawit pradangga mudya laras panjake mindu alon-alon waton kelakon germet-germet waton slamet ana kethek mangkaras sapa wae sing betah melek mesti seger waras. Kalih niki ngerantos ingkang badhe ngersakaken jamu tahe obat monggo berhubungan kali Mas Toko niki wonten babakan kulit cabe puyang godhong cinten godhong jahe diublek user Pak Iwa kanggo encok remati pegino jipe-jipe nek 20.000 ten ndoke nek 10 mboten ngangge ndok. Tempe mawon. Mangke badhe tayuban ngene Pak Warti niki wonten sulape mungkin sulap Pak ya. Sulap niku napa barang palsu mesti gelap sampeyan teng ngajeng nek mboten meneleng bakal gelap. Mila. Pun kedirian. Mila sing ngawas lan waspada nggih. Babakan kulit cabe puyang godhong sinten godhong jahe diublek user ana ndoke 20 nek gak ngundhok 10. Waduh. Heeh. Yen sewu pinarak riyin. Dulur-dulurku sing nom-nom nika, rombongan dulur-dulur manten pinarak riyin nun sewu nggih. Kunjuk katuraken Bojonegoro Kalingkas pinarak riyin nun sewu nika tasik sing rawuh sonten riyin. Nun sak cekapipun kalih keratos Pak Kades nggih, Pak Lurah anu ngobrol sik pengajian niki. Ya geser mriki mangke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye sabar mawon nyebar Godhongkara sabar saudara. Masih tepri. Batai, Pak Darmadi tawaran pinarak riyin mangke tunggu di mangke niku tak golekane niku. Basir semenit iki ya ngene. Pangapunten kathah mengke kula kandheren baraten teng bulan. Dengan ngilen kathah apa nggih arep bakore. Nampu kok. Ya. Tak malah ya. Jinggo sampeyan tak dere jarak. Ora temu. Tak kok makin. Foto arep pusate jane. Ngalah mesti juari jan. Oh, nampu. Tapi wong kami tuwa ya pangga mau ngalah ndak. Wis gelar pangkate belakang. Jabat kon ngalah yo mau. Oh iya, ngono kae. Oke kae. Dasar kowe yang bisa kan. Nolong dak. Ora lah. Men. Ora lah. Mulai ning waktu bedes kene mau. Kalau ini sedang nih Pak. Kalau ini sedang baca. Nggih niki lawoke tempe pecel. Tapi cek kurang cocok aku nek gak eneng kane. Tempe lho tempe. Bibi tempe jenenge tempe kane ora cocok. Terus lebihnya ora wani kok. Sing tempe nek ana kanan ora cocok. Lah sing duwi neklek. Hah? Niki pecel lawoke tempe. Aku ki nek enek kane Pak yo ora cocok. Rasa dibajokno bener wis. Kane. Dia mungkin kalau patut. Kakak dulu huruf K dulu. Kok sih dijelas lho iki moro rene mangan sampe apik malah moro. Dadi lanang kajakmu. Ayo Aku ki Pak Biwine kok klirak-klirik.
Mangane seger. Nggih nun sewu. Ngono ke mau tak ingetin tok Pak Basir. Nggih Benjing daerah Kabupaten Ngawi sekitar Beringin Prai. Nek saged Benjing nun sewu Tayuban Padalangan Beksan pek kula pentas wonten nggone bakul wong nglebok cepu. Nglebok cepu. Pesen loro ae, nek nggih, pesen loro. Alah ya rono no nek ya. Alah kok jane loro Pak Sukar 7 tak turuti meka. Berarti minggone gremo. Alah bakul wong. Lah iya, bakul wonge. Pusate katuraken Benjing kula teng mriku. Bakul pecah. Jawa Tengah. Derekaken adat Jawa Tengah beda kalih mriki ponan. Pokoke kula mriku nggih ngalih adat mriku nek mriki nggih adat mriki. Piringe tarik ke sana sik. Mas Bi sing gadane kok lho Wiro Swara karo iki lho ngarepe. Ngono wae lek taruhku. Ah. Gak sesuk ning kono Pak ora. Ya nyiarno mbok menawi ana bar panen jagung panen anu dolan-dolan ning cepu bluro. Menawa libur melok sire wong. Melok aku mau ngintip tok. Ora oleh ngintip malah dihukum ning kono ning izin. Sampun. Nggih, nuwun sewu katuraken panghormatan salajengipun katuraken kunjuk setunggal rawuh sonten badhe tuan rumah manten Bapak perangkat kalajengaken undangan ingkang rawuh rumiyin kunjuk Pak Iwa. Pak Iwa siap nuwun sewu panghormatan sampun kula aturaken kunjuk pripun Mas Samsul Weru. Pundi Mas Samsul wau. Iki lenggah langkung mriki nampi panghormatan sampuraken dicorokaken sederek lumampah sigra mudya laras walang kekek dados. Assalamualaikum Pak Iwa. Waalaikumsalam para pamirsa. Sugeng dalu Mas Samsul rawuhipun sugeng pinarak lenggahipun sore-sore dasare padang bulan tua anom padha nonton hiburane Tayuban Pak Wardi kagungan hajat niki dalu pernikahan. Apa iya Pak Galia? Tenang Pak Marjuki. Aja ngono Pak Galia. Ya kepiye? Ninyek Pak yo ninyek. Ora Pak Marjuki. Tenane. Ya ngono kuwi. Wayah magrib padha karo surup nek durung surup jenenge sandhe ana dadi wong urip bringin nek iso nanggap tayuk besok nek mati mesti klebu suwarga. Apa iya Mas Bi? Bener ondongmu aja ngono. Lato priye? Anginnya. Yen aku merentas cuki tenane. Ayo Mas. Walang kekek tak ombeni
yen wis wareg mitrong itu sampai kowe kita openi muga-muga bisa kaya iki rasane rasa suwe dek ora jamu buah kelapa wes suwe ora nate ketemu pisang kale pahira suwe ora jamu nek gunung kidul kowe ora ketemu pisang perumah Samsul tukokno jajan apa wae nek ra roti aku ya mau ditakokno prawan rondo ngendi wae nek ora loro iki aku ya mau jas ayo ono Mana kok lonjone? Bang. nyuwun minggal katresna Berapa ya gede kesenang aku dan. Sing mesra lho. nangis sajrone atiku mari kasih
Bosak le. Bosak bos. Ate lo Kang. Aja manen otok kowe. Oh, kae. Ini biasa. Ora sampai. Monggo Pak Marzuki Bapak sing lain iki. Oh, alah. Monggo Mas Dul. Pak Iwa. Nggih, monggo. Pedote Kak Tresnana aja. Sumedya rasane atiku. Dulur-dulur nom sing mikir mereka pakai bakso iki nggih. Pinarani mungkin geser. Sak cukupe pinarani. Yang termentung kok enak ini.
Bang. Halo, Liwong dari Songo Kidul.
Halo. Lintang asmara mandhawe tembang kangen. Oh iya ya. Iya. Wah. Susah